Panja ingkang puspita kasili ing samyana mrit sekat kadong ngas kandanyo mawelas naning diyo para cantik utawa siswaku kabeh. Kula wonten dawuh Bapa Panembahan. Yo, Bapa Panembahan. Kepiye prasamu nalika dadi siswa ing Padepokan Sunya iki kene? Aku kepengin ngrungokake apa kang dadi pandulumu. Coba Gatut kaca dhisik, mari ngono Antasena. Selaminipun kula dados siswa Panembahan. Rumaos bagya mulya tentrem manah kula Bapa Panembahan. Syukur nak, syukur. Semono uga aku antuk kabagyan lahir lan batin Bapa Panembahan. Syukur, syukur. Saiki kowe kabeh bakal tak jalwani. Apa to sebabe aku tumindak kaya ngene? Aku uga ngerti apa sing tok karepke. Aku nyawang kahanane negara Ngamarta, rusake para kawula karana Mas Picis Raja Branane dikulasi dening Astina kanthi lakon Pandhawa Dadu. Apa to kowe kabeh ora rumangsa welas marang sengsaraning rakyat sing ditindes karana ulahe Astina kae? Sawangen bondo donya Ngamarta diangkuti dening Kurawa dupeh menang main dadu. Ning rakyate lagi disawang. Sing memadai mung kekayaane tok. Ning rakyate lagi dipikir. Nah, ning ndi to rasa adile koyo ngono kuwi? Upama kowe arep tumindak, kowe mesti rumangsa pekewo. Soale kowe uga njaga asmane wong tuwa. Dikira mengko Pandhawa ora ikhlas nyerahne negara Ngendraprasta utawa Ngamarta. Lah ngono to? Lho nggih, leres. Bapa Panembahan. Kula ajih kalian pangamukipun Rama Kyai Werkudara. Ya. Wong tuamu kuwi sipate kaku. Apa meneh lek penjaluke didhisiki tanpa idine mesti ngamuk. Nah, saiki aku njaluk kowe sak kelon leksanen Padepokan Sunya iki kene supaya tentrem lan kowe aja nolak utawa bedak-bedake sapa wae sing sowan ning kene. Sapa wae sing sowan kanggo goleki pituduh, nasihat lan pangobatan ya ta kudu dilayani sak mestine. Apa wae penjaluke asal penjaluke kuwi tujuane apik, apa meneh kanggo apike wong cilik mesti bakal tak kabulne. Nune nggih, ngestaken dawuh. Ya, ngestaken dawuh Bapa Panembahan. Kayake iki arepe ana tamu saiki. Kowe sak kelon lungguh ning mburiku. Nune nggih.
Ajeng Tonglut. Tonglut niku sinten nggih? 44. Hus. Lenek keperluan, mok lagi ndang ngomong Kisanak. Widih. Kaya ketoprak wae. Nganggo kata Kisanak. Nggih pun. Dipun tepangaken nami kula Sikibara. Kula ajenge Tanglet. Napa leres niki padepokan Sonya Uri dipun pandegani dening Mbah Dukun Sabdawala. Dasar kepala nyata, aku Dukun Sabdawala utawa Begawan Sabdawala. Isa uga Dawaludin. Wah, syukur lek menawi mboten klentu. Dadose mekaten, Mbah. Sawan kula wonten mriki kula kepengin madosi pituduh napa kang kedah kula lampahi kanthi cariyos gesang kula, Mbah. Yen ora salah, kowe ngadepi lara tresna ya, sakit cinta. Lan ngadepi apes jerone kauripanmu saben dinane. Lah ngono ta? Waduh. Leres sanget, Mbah. Kula pun capek, kula pun kesel. Kok sing dientuki mung apes tok napa meneh sakit cinta. Kula niki kudu pripun, Mbah? Obate napa? Duh, Gusti Allah Pangeran. Ngene, nak siki. Sabenere kuwi gumantung saka prasamu dhewe. Nek prasamu kuwi besok apik, ya besok bakal apik. Ning lek prasamu kuwi besok ora apik, ya besok bakale gak apik. Dadi wong urip ning alam donya kuwi kudu belajar mikir sing apik-apik. Nek basa kerene kuwi positive thinking. Nah iku. Aja nganti kowe nduweni pikiran elek. Bahkan nganti apa ya terlalu berpikir jelek, intine ngono lah. Nek bahasa kerene kuwi negative thinking. Contone Budi tuku kulkas, terus kowe ngerti langsung adem panas awake. Terus mikir sing enggak koyo ngene. Wah, Budi iki ngepet, Budi iki maling. Lan sak turut-turute. Lah iku aja ya, Nak. Nggih, Mbah. Lajeng lek menawi sakit cinta niku kula kedah pripun, Mbah? Nah, nek soal cinta, Pak Bang Haji Roma iku lho tau ngomong. Merana boleh merana serananya saja. Berduka boleh berduka sedukanya saja. Dadi nek kowe kuwi ngadepi putus cinta iku sedih sih oleh. Ning aja sampe apa ya putus asa, apa maneh kesetanen terus duweni inisiatif pengen bunuh diri. Iku aja ya, Nak ya. Pati urip kuwi wis diatur karo Gusti, kok kehendake malah mok disiki, gitu. Ya akhire balesane kowe dadi arwah utawa sukma sing penasaran, sing mlaku-mlaku tanpa arah lan tujuan. Gelem kaya ngono. Waduh. Lah endinge kados mekaten kula nggih mboten purun, Mbah. Nah, mulane kuwi to, donya kuwi gak selebar daun kelor, Bro. Isih akeh wanita ning donya iki. Nek kowe seneng karo salah siji wanita sing tenanan lho ya. Luwih becike aja pacaran. Ngomong-ngomong, kowe kuwi wis kerja mapan to? Sampun, Mbah. Nah, nek kowe wis kerja mapan, luwih becik langsung dijak rabi. Ben iso leluasa lan tangga tepakmu ben gak ngasani ana rene. Ana unen-unen ngomong nikah dhisik baru pacaran. Ning saiki akeh sing gak nganggo unen-unen kuwi, malahan unen-unene diwalik. Pacaran dhisik baru nikah. Nah, iku sing kudu mok hindari, Nak. Apa maneh nek sampe kejerumus kasus hamil di luar nikah. Meteng dhisik pikir keri. Naudzubillah min dzalik. Nggih pun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Mbah. Sampun ngowahi kula pencerahan. Ya, padha-padha aku uga
ngaturake agungin panuwun kanggo kowe karena kowe wis duwe tekad pengin berubah mulai pola pikirmu lan sekabehane. Aja lali yo nek kowe nonton anime genrene sing wajar-wajar wae. Aja sing yuri, yaoi, furi, solid gondelmu. Ya wis intine obate kuwi mau teko awakmu dhewe nak. Nun nggih Mbah, kula nun pamit niki anggap mawon dados tandha banget panarima kula. Hati-hati ya. Kula nuwun. Monggo. Mok lagi napa keluhane sampean? Kula sakit-sakit tenggorokan, Mbah. Kowe bengak-bengok terus gak ngombe banyu putih. Mari ngono lek digawe nelen, digawe ngelet rasane lho. Nggih, Mbak. Oh, berarti kowe kena radang tenggorokan. Mengko dhisik tak racik obate. Nah, iki obate. Coba sampean minum. Tes. Nah, tenggorokan kula sampun enteng, Mbah. Syukur. Lewes enteng. Ning kowe kudu nginum wedang jahe ping 3 sedina. Paham kan carane nggawe wedang jahe? Nggih, Mbah. Mengke dimen garwa kula mawon sing ndamel wedang jahe. Sip. Mengko lek kambuh maneh rene ya. Nuwun nggih, Mbah. Niki atone. Lho. Kok akeh banget to duite? Aja akeh-akeh. Sampun, Mbah. Dipun tambike mawon. Anggep mawon rezeki. Waduh. Weh, banget panarimaku lho, Nak. Nggih, sami-sami, Mbah. Kula nuwun pamit. Ngati-ngati. Gatot Kaca Antasena. Kula wonten dawuh Bapa Penembahan. Yo, Bapa Penembahan. Weh, rumus bagyo atiku tibake isih ana wong sing seneng dana rasa. Semoga-moga wong ki mau diwenehi kesehatan karo Gusti kang akale jagat. Amin Allahumma amin. Lah, iki sapa sing niki? Koyoke wanita. Monggo Kinara. Jenengan napa Mbah Sabdawala? Dasar kepok nyoto aku Sabdawala. Dipun tepangaken nami kula Maya saking Gang Kelinci. Saka Ngamarta kan? Nggih, leres Mbah. Tak sawang teko praupamu kowe wis biasa kowe prihatin. Ning sajake kaya ana sing ganjel ana ing pikiranmu, Nak Maya. Coba mulgage ngomong apa sing dadi mentoyong pikiranmu. Pekaten, Mbah, kula menika tresna kalian priya kekalih. Namine Budi kalih Sikibara. Ning kula bingung kedah milih sing pundi. Soale Budi kalih Sikibara menika sampun cocok kalian napa sing kula karepaken. Kula niki kedah pripun, Mbah? Bocah sak keloran kuwi aja mok pilih. Lah, lajeng kula niki kedah milih sinten, Mbah? Pilih aku wae. Mbah niki kok malah goleki kesempatan dalam kesempitan, Mbah. Enggak. Iki mau mung guyon wae. Dadi ngene. Budi lan Sikibara kuwi kanca sing sejati, kanca sing apik. Aja nganti kowe milih salah siji antarane Budi karo Siki. Mengko malah timbul permusuhan gara-gara tresna. Contone, nek kowe milih Budi, ya lek Siki gak nduweni rasa tresna marang kowe. Lah lek duwe, mesti kan koyo merasa dikhianati. Begitu juga sebaliknya, kasarane mengko malah dadi NTR sing kepanjangane netoril.
Mula sangka kuwi, kowe aja milih Budi apa meneh Siki Bala. Paham to? Nggih, Mah. Lajeng kula niki kedah milih sinten? Lah mboten angsal Budi kalih Siki Bala. Aja kuwatir. Kowe ora usah kesel-kesel milih. Sesuk ana priya sing teka ana ing ngarepanmu. Lan dheke wis cocok karo apa sing mok karepne. Waduh. Matur nuwun sanget lho, Mbah. Matur nuwun sanget. Iya padha-padha. Ning niki ya ta kula cumpen lho, Mbah. Pripun? Wis ora apa-apa. Mbah ora pasang target rega. Apa wae kuwi Mbah terima kanthi ikhlas. Waton kabeh wong iso bagya mulya. Waduh, matur nuwun sanget, Mbah. Matur nuwun sanget. Nyuwun pangapunten nggih, Mbah, kula tesih dereng saged males Budi. Ora apa-apa. Liya dina kowe mesti iso. Kula nyuwun pamit nggih, Mbah. Hati-hati. Lah nuwun. Monggo winara. Namine sinten? Nabi kula ngadimin Brembo, Mbah. Terus perlune apa nak Brembo? Ngadimin mawon to, Mbah, aja Brembo. Iya. Nak ngadimin. Ngeten, Mbah. Ponakan kula Siki Bala wis senengane nglawan. Ngolok-ngolok senengane dugal mosal kalih kula, Mbah. Kula niki lho ngantos kesel ngurusin Siki Bala tok, Mbah. Kula niki lho kedapipun. Wah. Lah kok kat mau iki masalahe kok Siki Bala tok to? Lah emang nak ngadimin nih ngurusi Siki Bala koyo piye to? Ya lah, dhek salah langsung kula polo. Kadang nggih kula silami banyu. Ayo wingi malah kula uncali ganco saking kesele, Mbah. Lah ya kuwi kowe niki gak sabaran. Wajar ae Siki Bala koyo ngono karo kowe, bah kaya lo. Nek kowe sabar ya to, mesti Siki bakal luluh lan nurut karo kowe. Saiki kowe njuku lemah ana ing Padepokan kae. Niki, Mbah. Nah, mulai dina iki kowe kudu sabar lek ngurusi Siki. Wae ana wektu seminggu. Nek seminggu dhek isih durung luluh, iki lemah jejelono ning cangkeme. Ah, Mbah ki ya padha ae. Ya intine sing sabar wae. Wis to, dhek iki bakal berubah kok. Nuwun inggih, Mbah. Matur nuwun. Iki atlane. Aja duwe ah. Kok filter ae. Mbah ya iso ae. Niki enten sak pak. Nah, iki baru bes. Menawi katen kula pamit, Mbah. Hati-hati. Aduh, enek-enek. Lah iki sapa ki mrene? Saji